Nek pengen sehat, ojo kulino sarapan. Tenan iki, ngomongnya dokter modern saiki ku menunda sarapan, misalnya mangan jam 10, jam 11, itu justru bisa meningkatkan cara kita membakar lemak lebih efektif. Waktu esuk isi hono cadangan energi panganan sing jenengan pangan dik bengi. Nek ora sarapan, jare dokter, iso ngeke kesempatan kanggo awake dhewe, tubuh kita sendiri untuk membersihkan sel rusak. Serius? Sebungkus kopi lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Waktu esok, iku pencernaan durung siap kanggo ngolah makanan. Durung siap, insulinmu udah, terus gampang ngeleh, terus ono tukaran energi. Nah, sarapan rada awan iku ndadekno awak iso luwih stabil. Sing parah iku nek sarapane esuk mangane kuwi gula, lawahe tepung, gorengan, ngombene banyu manis. Kuwi ndadekno engko gampang kena obesitas, diabetes, terus inflamasi. Nah, iki sing salah. Sarapan iku wis siap awake kanggo nampa dan mengolah makanan sing bakal dipangan. Isik sing dipangan kuwi ora patek bergizi. Mane Kanjeng Rasul iku ora ada kebiasaan sarapan. Jarene Ibnu Qayyim, malam yakun min hadi sallallahu alaihi wasallam aklu ta'am fi awalin nahar daiman. Salah satu kebiasaan Rasul iku ora selalu mangan awal di pagi hari. Kanjeng Nabi malah ngajarke nek pas ora ono panganan ndok omah, poso wae, poso Senin Kemis utawa poso Ayyamul Bid utawa poso sunah-sunah liyane. Iku artine nunjukake nek ora mangan esuk iku marai bahaya, kecuali ya kanggo wong sing bekerja berat. Pekerja berat iki butuh mangan esuk, petani yang pengen sawah, mangan esuk ora apa-apa ngoten niku. Memang ngeten nek prinsip Kanjeng Rasul, nek mangan aja sampe wareg, sedurunge wareg mandek mangan. Para sahabat ngendikan iku ngeten, nahnu qaumun la naqulu hatta naju. Aku kuwi kaum muslimin termasuk wong sing rak mangan kecuali pas wayah ngeleh. Wa idza akalna la nasba. Tapi nalikane mangan awake dhewe ora pernah wareg. Nah, kuwi prinsip utama kuwi. Angger sampean iki kok ngeleh mangan, ora peduli wektu bengi, ora peduli wektu awan utawa sore, wayah ngeleh mangano. Iku prinsip penggone guruku. Gurune kula niku ngomong, nek kowe ngeleh nang mangano, ora usah peduli waktu itu kapan, karena ngeleh kuwi iku ora iso dijaluk. Niku sing dadekno awake stabil. Tapi aja sampe kekenyangan. Prinsip Kanjeng Rasul iku sepertiga weteng iku kudune ana banyu, ana udara, terus ana panganan. Ngoten niku sing dadekno sehat. Menurutku sarapan iku tradisi sing digawe karo tradisi kapitalisme. Kapitalisme itu kan ngajak awake dhewe dadi wong sing workaholic. Workaholic ku artine wong sing gila kerja dari pagi sampai malam. Wong kira apa supaya nek kerjane iku ora males kon sarapan. 4 sehat 5 sempurna. Saiki ora patek payu kan. Mergo apa? Wong saiki wis do paham butuh mangan. Butuh rak mangan, butuh poso. Pengen sehat melu Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul kuwi sarapane apa? Sarapane kurma, terus ditambahi susu, tambahi madu. Ora ono ya wis sakanane wae lah. Ngene iki kanggo ngeling-eling tak susun dadi syair Bahar Rojas. أكل صباح عادة لا يحسن إلا لمن يحتاجه فحسن أكل صباح عادة لا يحسن إلا لمن يحتاجه فحسن